paling sayang Bunda Elpan, tetep bae Bunda Elpan gawe nyiksa ning batin. Hanya matur kusuwun Iya. Jamila. Ya. Mendikan aku buka lurakana. Kliwon kokoh kuwu tan kui ben Anya sekian aja kesuwen karena banyu nelaka istirahat penuh engkok ning umay mamayai Suraji. Banyune langka jeloko. gampang delat maning ning mayahan ayo aja Yuk. kesuwen Kliwon lucu ning mama yayi ayo ngincangi oe insange tumindake kokoh kuwu tan kui ben ibu kuwu Jamila. Alonnya lokong. Esok nakir serena kir, sing ditakire kodong plasane. Esok mikir sere mikir, sing dipikir bingung masa. Konton budaya aron minangkan sing ditembangi senang budaya Elpan keding sing enane Saudi aja lali salawase budaya arongon budaya Elpan minangkan sing enane Saudi dewe aja lali salawase aja lali saumure sareng Papa Abdul ketua panitia dewe. Eling-eling makan eling ngomong dunia aja laku tengi nafsu aja laku marah-marah aja laku marah-marah nafsu sing mata kuduh ragane sing ketempuan kok keduhung ketemu karena lang sama bapak tuane serli dalam dunia anjalani selawasi serang paperi kardo bos kerahayu aja lali saumure serang timbang taran cabangan aja lali serang mama ulis keding semampun lali saumure bundai aron bundai Elpan ananing Saudi dewe mama ku arahan serang mama ku pemikiran ini keding mamaku bola marana tarung dewe mamaku darah jono sarang mamaku sejar mamaku ayudi ajali selawase mamaku kunci aja lopi gawe lampon ajali selawase papa tona serli sareng Bapak Dularia keding wong tani saking cabang kidul aja lali saumure Papa Erik Karado bos Grahayu dewe
Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, toli bakasan awak lagi belenak, artinya segala-gala nganti belenak kabeh. Jagat panas ngentar-ngentar, beli nyusul panasnya Nyai Rawen waktu kian. Ya dugal ya mengkel ya panas bae pawri bawah. Aya dina kunda dina kegedik. Mama Eko, mama Bella kegedik. Padahal beli kurang-kurang pendonga. Senalika pencalonane Kang Mas Maslun jare wong wadone kudu dodok ning tampah, kudu solot sedawu, segala-gala wis dilakukaken. Paribasane lunga beli nganggo sendal sampai tungtunge jagat wis tak lakoni. Nyai Rawen demi bebela kanggo sing dadi laki pengen dadi kuwu ning lo bener. Bapak kunci minangkane sing ditembangi sareng pondal lebih gaul kang lebih gaul lengek. Tapi yang arane milik ora berpihak ning Nyai Rawen karo sing dadi laki. Sing dadine anggur-anggurane dudu wong dermai, anggur-anggurane wong Cina. Ya toli indane kau wong lo bener ketutup takono ning matane. Mangsa toli pada milih emang meronokaken. Ora milih ning Kang Mas sing wong kene wong lo bener wong pribumi. Ya kegila-gila. Asam nama tua tanggung jaluk apa dituruti mangsa berungang. Kanggo nuku masyarakat, kanggo nuku suara segala-gala ki modalan kabeh. Sampai dilawani sawah pirang-pirang bau tak gadekaken. Banda kayane sapa? Baka dudu banda kayane Rawen kok. Kita menajana rumah tangga najana wong wadon gawa sugi. Sugi pekaya sing wong tua. Ya sawah ya sapi didoli kabeh. Wis tok babat jarit pribasan. Wedu sekandang sampai diborongaken. Sebab bakasan wong nyalon kubu beli cukup 100-200 juta. Sampai tengahan miliar ku laki modali kanggo sing dadi laki Kang Masnun. Ning bayangan maklawan cita-cita. Arep memakatan menek, ibu kubu arepan mendi. Ibu kubu mangkate karo sapa? Cuman bayangan, ora kenyataan ora. Sabarinena sebatunya sing dijaluk sampun lalen paperi karado Bos Rahayu sampun lalen sareng kundangan. Memang wong mari ngomong kepada enak. Wis ora mantak dadi apa? Hitung-hitung kala main. Ya ugane sing wong kari nyawang kari ngomong. Tapi si badan sang si badan sing duwe banda kayane sing duwe dunia sing modali malah entok segala-galane sampai utang tempoan kita ke
kanggo bebela sing dadi laki. Kini lamun ake perjanjian mangko bakasan wis ngadeg dadi kubu ning lo bener. Eling-eling makan eling ngambungku Lamun nagiki priwen sang semaur manuk kaki. Terus terang bae. Rawon mah beli sanggup kongkon ngadepi ya beli sanggup. Sebab bakasan utang ning rentenir kaya konon kebeli weru ning langkane. Weruwe pasti ning anane. Ya kaberan uripane rawon ki kaberan temen. Ora ina kitaku luru sababiya mendi-mendi ora. Wicenduk kene waktu wis ninggang manteng mangsa. Bundai aron, bundai elapan, sing anane ke Saudi sampun banting sanawase. Sababia kongkon mangkate jemana Mang Cerbon wis mana kena kitaku. Sababia maning kongkon mangkate ning negara mana Pasundan wis tak mangkati nang belane laki ki. Barang priwe anak hasil. Ibu dedek ki. Ibu-ibu dede. Ibu dede. Tangga lagi nafsu kini. Ya nafsu bubele. Lantarannya apa sih rikane kok? La ilaha illallah Gusti Pangeran Kang Kuasa. Ari ini kono nyoblos ya siapa? Ah? Nyoblos laki kita beli. Ah ya pengennya mah nyoblosnya mah sampean. Bukan kan? Serong. Ay sing nyalon siapa sih kan? Balang anak karo panggung sandiwara sih. Maksudnya sing nyalon gak siapa? Temen kan? Masih siapa baik? Ada di Batur mau kono rika. Bung lanang kita. Iya, Kang Mas Nun weruh. Weru. Siapa sih kan sing luru kadernya kah? Luru anune masana. Jambu temen pirang-pirang seluruh kader mah. Dika mah semono kita mudak madi ge ora kartun-kartun acan kulo. Ya aku rombongan yang jaluk duit bae nganggo bensin nganggo tuku kopi dadi mah beli. Alah, semana kita ke ngumpulna masa sun sampai 70 wong. Ya pakai sing teka 20 gak sing penting anu deh hasil. Wis ora paling gak sing dipae duitnya 10.000 masa ngarasa kate wong siji ya. Dika pokok. Kader Prancis kan, kader tekongkoni bae. Iya. Beli japek kan. Priwe sih kudu. Teka maning, Bu. Heeh. Butuh asupan dana. Ya iya nih kan. Tak edol kita kiali sing 40 gram. Nganggo curnis. Saking apa kita ki bebelaning laki. Iya. Angger bae Prancis kan ka. Tak soli duit mah beli teka-teka beli ngamper-ngamper mangumah. Ya. Mulane gak panas ki dudu panas nang srengenge kita ki. Panas karo wong Cina. Aduh iya. Jak lakine kita gak sama nama Cina putih. Ujuk. Hari apa-apa. Priwen yakini supaya atine Nyai Rawen ki adem ki. Nyai siapa? Nyai Rawen. Nyai Rawan. Iya. Iya, ya di bebunga bae kapu usah jadi pikiri. Wongku. Anu nema iya. Toli gak sing aran anu ya. Ibaratnya kak. Aran mengkonon ko. Anak menang anak kalah beli kak. Iya. Yang menang ya alhamdulillah. Pokat kala ya wis resikone. Bokat kalah yang komo ko jalan maning beli nih. Mulane gak kita ku beli cocok nyalon tahun kin mon ini. Iya. Bisa ko 5 tahun ke depan baik. Maksa-maksanya sing dadi laki kini ya lioli nih. Ya pengen nih kan. Ya wis kah. Dipikir sing kaya ngapa. Ya iya usah nasi jadi sudah menjadi bubur. bener. Arep nyewot-nyewot ning sapa. Ayo. Arep dugal ning sapa. Toli wis terjadi beli kak. Kita kising beli weru ning wong lanang ki kari sawah. Seprapat petak. Iya. Beli weru wong lanang kah. Aja pada ngomong baik kita lagi dugal. Bakal wong kalah ki dugal baik kita. Ya bisa jadi. Bawa rasa dereng satuan liwat ki pentek pangan. Aduh, udah kamu ilok makonon dari amuk-amukku. Menang kita nih arep bebunga-bunga pikir. Nah, masih mending gak makonon gue bu. Khususnya kanggo Mame Algi. Wong sing paling eman dewek sayang dewek Mame Algi. Jaluk lagune Jail.
Terus maninge kanggo panitia sing sampun repot-repot. Lah iya kuwi. Ki Mbak Buyut. Bengkok. Iya Bengkok. Babat tuwer yang ning kene ku seblek. Iya, dihormati kabeh. Terus maninge kanggo mama kuwe geding dihormati. Pokoknya sing lagi pada nonton baik. Kanggo mbok tua dewek. Apa? Meme aja cari ninok cinse. Senggol gak senggol? Siapa je? Kanggo mbok tuane reang. Siapa ika? Mama Sure. Iya nih kan. Mama Sure. Karo Mang Kaji Rosadi kamu disikan wong ya. Ayo. Nok opi kelewat beli nok opi. Cukup dari rahasia hati Nyai Rawon. Komandan muda wong sing paling sayang dewe. Nok kopi sing duwe rekodo. Mama Algi wong sing paling sayang. Nok Caca Amora. Nok Caca Amora. Kasih ya Pak. Bocah. Khusus spesial kanggo sing lagi pada pantang mirengaken karo channel Wiramandala Production. Mimi aja nih puji duwe haruka. Sun ngakui kula masih demen Mama Algi sayang. Sun ngakui kula masih sayang. Tapi kula mawas diri wis ikhlas rela orang duweni. Saingan Mimenanda sayang Mimenanda, adukan Mimenanda, sing duwe Iskandar muda Mimenanda sing Iskandar, dari gula Mimenanda, kebagusan lanang Mimenanda sayang Mimenanda, beli imbang yen disawan, sing duwe Iskandar muda Mimenanda, sing duwe Iskandar muda Mimenanda, sing duwe Iskandar muda Mimenanda, sing duwe Iskandar muda Mimenanda sayang, sing duwe Iskandar muda Mimenanda, sing duwe Iskandar muda Mimenanda, sing duwe Iskandar muda, sing duwe Iskandar muda, sing duwe Iskandar muda, sing duwe Iskandar muda, sing cukup sing weruh kula lan pangeran nok eyi sayang nok eyi sepira gedene sayangin sampeyan nok eyi sayang nok eyi wong sejen nok eyi beli usah weruh nok eyi nok pengsek sing duwe Singapura, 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 nok pengsek cukup dadi rahasia hati Bunda Meme sayang Bunda Meme wong siji mungkin arti Bunda Meme sayang Bunda Meme kula si Bunda Meme wis cukup bahagia Bunda Meme sayang nok bocil sing be Taiwan masih yang nyapa Meme bocil sing Taiwan nok Meme nok pengsek sun sadar nok pengsek kalah saingan nok pengsek sayang nok pengsek duka nok pengsek luwi layangan bos sampeyan nok pengsek sayang nok pengsek bari kula sing duwe toko buah langgan sari sayang pasti kejluk sing toko buah
Langgen Sari, sing duwe toko buah Langgen Sari, sing duwe toko buah Langgen Sari, sing duwe toko buah Langgen Sari, sing duwe toko buah Langgen Sari, sing duwe toko buah Langgen Sari, sing duwe toko buah Langgen Sari, sing toko buah Langgen Sari. Cukup sing werukulan pangeran nok meme tapi mungkin arti nok meme sayang nok meme bokep bocil sing ning Taiwan bokep bocil sing Taiwan bokep bocil nok meme buah Langgen Sari, sing duwe toko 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 buah. Cukup dadi rahasia hati pos toko buah sayang wong lanang demi mungkin arti sing duwe toko buah Langgen Sari gula sinok meme cukup bahagia nok meme sayang masih yang nyapa bokep bocil sin sayang bokep bocil sun ngakuin bokep bocil kula masih sayang bokep bocil sun ngakuin nok pengsen kula masih demen nok pengsen tapi nok pengsen sayang nok pengsen imbang sapa arane rang dagalak sing di ujung kulon rang dagalak sing di ujung kulon rang dagalak sing ora payu-payu lagi kok Kak rang dagalak sing ora payu-payu lagi rang dagalak sing di ujung kulon rang dagalak sun sadar nok meme ala saingan nok meme sayang nok meme aduh kan nok meme lu wilayah bos sampeyan mimelina bari gula mimelina kebagus lanang nok pengsek sayang bokep bocil pasti kejut bokep bocil beli imbang yen di sawah ada rang dagalak apa bae ya jabes anu bae nang apa sih ya sing gelis kerang raman bae iya rang dagalak sing de bos kulon sing beli laki sing beli payu laki rang dagalak senang sandi sing ana ning Jepang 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 sebelah kene Mimi aja cari nok sinsa nok siska sayang nok siska sayang nok siska sayang bokep bocil sing ana ning Taiwan bokep bocil sing Taiwan bunda meme sing dikene bunda meme sing de bojo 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 meme algi sayang mandan muda nok kopi duduk lagi bunde bulan pengen mangan serba enak sing duwe arahan bunde bulan sing duwe arahan duduk lagi bunde bulan pengen nyandang abang sing duwe arahan sun lagi ketika tresna nok amel karo sing duwe Jepang sayang nok amel sayang sing duwe Jepang nok amel sing duwe Jepang sing duwe nasi kuning nasi lento
wayang Mimelina, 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 Mimelina sayang, Mimelina, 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 Mimelina sayang, Mimelina, Mimelina, sebelah kene, Noxiska, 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 Noxiska sayang, Noxiska, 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 Bunda Haikal, Bunda Haikal, Bunda Haikal, Bunda Haikal, Bunda Haikal, Bunda Haikal, Bunda Haikal sayang, Rangda Galak, sing ora payu-payu lagi, Rangda Galak, sing duwe aran kula, gombal merah, sapu jogan Bunda Meme, Bunda Meme, wong demen keren sekanginan, Bunda Meme, bubu keduhur tengah sawah, Bunda Meme, Bunda Meme, wong demen pengen ketunggon Bunda Bocil, kadang nangis Bunda Bocil, Bunda Bocil, Bunda Bocil, sun ketunggon Bunda Bocil, kerang damai, kerung rumahan pribasane Bunda Bocil sayang, bayangane Bunda Haikal katonan bae, Bunda Haikal ayu wonge Bunda Haikal sejagat lakapan tare sinarakan kula rela bos ajak unka bos oes bos bos oes kita ada keder bos oes bos kuan ya bos kuan Bunda Haikal bos bos pun panik iya kita ada keder Bunda Bocil untuknya Bocil sampai menes Bunda Meme Bunda Meme Bunda Meme Bunda Meme Bunda Meme Boke Bocil Boke Bocil Boke Bocil sining Taiwan Boke Bocil sining Taiwan Bunda Haikal Bunda Haikal gombal merah sapu jogan Bunda Haikal Bunda Haikal wong demen keren sekangilan Bunda Haikal Bunda Haikal Bunda Haikal sayang bubu keduhur tengah sawah Bunda Meme wong demen pengen ketunggon kadang nangis Bunda Meme sayang sun ketunggon dudu lagi pengen mangan serba enak dudu lagi pengen nyandang barang abang sun lagi kepikat tresna karo Bunda Meme sayang arjunan langit bang wayang aduh angger bae Kang